ilmuku akeh dan gecak-gecok jare. Butuh duit receh ora? Oke, butuh. Iki nek ra diwiwiti mbae sing disunet engko wis ora gayeng. Mas Agung, teng dianyak iki nih. Lagu welingane jenengan. Ya. Yes. Mas Roy, Mbah Agung iki welingane ragu sing kuping iki ya urung tau krungu. Nggih niki nek kula niki namung anu nggih sadherma wakilan mawon. Sederek kula nggih kathah sami dugi mriki. Nggih pun derek. Niki wau enten pesenan. Sinten? Mas Jarmin nyuwun lagu Gondal Gandul. Weh. Mas Jarmin. Nuwun sewu Mas Jarmin kula aturi tindak mriki kalih Betarto. Lah kan makili ya, Mbah. Nggih. Makili sing bayar sing njaluk berarti. Nggih nek masalah pengemisan kula niki wakile. Mas Jamin, kok tidak mriki? Ayo Pak Jamin. Nah, dikancani siji lho. Pinten lagu Mas? Gondal Gandul. Nggih nek kalih nggih. Mbak Anang, kene nah. Tampanono nek lanang nampane duit iki ra saru. Nek sang nampane wong wedok kuwi patut. Ayo kene. Pun, lagune napa Gondal Gandul kalih? Nah, Gondal Gandul. Nah. Oke. Ben diwakili Mbah Sagum. Ini ro, iki khusus kanggo kowe. Oke kene yo. Engko demroto, Mbah. Gondal Gandul karo apa kan? Gondal Gandul wae. Wis gampang kok Mbak Iki Risna nyanyi dhewe. Oh ya wis, iki diwakili karo Pak ya sik Gondal Gandul. Mbak Risna engko dhewe. Iki Gondal Gandul sik, engko Risna ben. Gondal Gandule Risna. Aku ora, gak sida. Gondal Gandule Risna aja. Endi menungsane? Lenggah ning kono kae. Risna sing nyanyi. Oke. Oh, Gondal Gandul ya wis. Gondal Gandul sik nah. Ya wis karo kowe. Ning aku gak karo aku. Mau Risna ben nyanyi dhewe. Aku tak gondal-gondal. Gondal Gandul ta. Siap. Ya wis, diwakili sikit. Allah ndak trimo gandul masa ora iso. Wis kana. Tak ewangi. Karo Raden Mas Sumarno ini ndi iki? Lenggah ning kene. Gendang rene duwite diwone kene karuan. Njaluk lagu apa? Oke. Karo Den Bagus Yadi kan di duwite di. Siap. Ndang rene duwite dadi kene. Nek ora wani nyawer ya serasa ngetok sisan. Iya keras ya, Mbah. Mas Agung keras ini. Yo, Gondal Gandul dados. Mas. Gondal Gandul Pasigit, Gondal Gandul Rakatoan. Apa tadi? Gondal Gandul warna-warna yo yo nongko
wong sempuk kok. Aduh, mbok terongnya Nek sing terong gede rada ngono. atas. Gundal gandul ana kuping apa todi Aku wingi Yuk. Os oh anting-anting ya akono kuwi kuncine mbok rondo Fortuna ayo sing mundhut bersawat monggo Pak Sarmi. yo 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 abang ijo nang prapatan apa todi os os putih putih neng kuburan apa tadi abang-abang ora kosangan apa tadi yuk gundal gandul rasa rungan apa tadi oh kenrongan warna apa tadi kuwi apa nongko ayo apa tomat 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 冇通宵啊！